مرون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما Rabbi habli minas salihin Rabbi habli minas salihin Rabbi habli minas salihin walhamdulillahi rabbil alamin salamun alaik Pertama umur selikur, rolikur. Kenang apa nganggone selikur? Bukan kali dosa setunggal, kali dosa kali, kali dosa tiga. Tapi nganggone selikur, anak kalau sudah menginjak umur selikur, rolikur, telulikur, patlikur, nemlikur, seterusnya anak usung mulai umur selikur memikirkan tembung likur. Likur artinya apa? Lingguh ing kursi. Lingguh kuen jagong ing di kursi duduk di kursi. Kursi maknanya adalah jabatan, pangkat, mapan secara ekonomi maupun secara sosial. Mulanik anak-anak seumuran saya, umur 21, kulo kan kelahiran 2000, lepas dari SMA tahun 18. Sekarang lare-lare konco kulo sing sami kuliah wis pada skripsi sebagainya. Kulo nggih PPL pengin jang pada skripsi insyaallah. Pentungane nggih, Bung nggih. Nah, baris wisuda dadi guru mbojo. Nang kene wis ana bayangan. Esuk nek bojo, bojoku dasteran. Terus nyong sarungan karo maca koran. Awak dhewek tau duwe bayangan besok yen wis waya oma-oman aku maca koran sarungan kowe blonjo dasteran. Indah banget ya ketone Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tak buka riin kalih mocopat ngibung nggih. Ngen gantun sholawatan. Bismillahirrahmanirrahim. Ngerti yo sifat pangeran kang wus nyipta gumelare ngebumi Mega Mendo
menungso gelemo syukur katungkul mburu kadonyan satemah do sapa umur kita saya tua lamun mati sangumu apa ayo do nindakno tuntunan agama salat zakat ojo lali mongso ibadah haji lamun kuwasa iku aran islame sempurna kanggo sangu ono ngalam boko urip saklawase ora ono akhire anglia numpak prau ing dino minggu Un, saat ini kau buka Jawa, saat ini kau kantun kita sholawat Jibril sarang-sarang untuk membuka acara malam hari ini. Mugi-mugi sastu tambah barokah. Allahumma sallu ala Nabi Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bismillah, alhamdulillah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidil ghurimu khajjalin al-tahirin kam min fiatin qalilatin ghalabat fiatan kathoratan bi'idnillah wallahu ma'asabirin. Subhanaka la ilma lana illa ma'alamtana innaka antal alimul hakim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alima anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Hasbi Allahu la ilaha ilahu alaihi tawakkaltu wa huwa rabb bul arasyil azim. Wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin wa la yazidudz zalimina illa khasara. Wa qala aidan man salaka tariqan yaltamisu fihi 'ilman sahalallahu lahu tariqan ilal jannah. Amma ba'd, hadratal muhtaram wal mukarram, para alim ulama, para kiai alladzina hum warasatul anbiya, ingkang sangat tansah kula ta'zimi, kula hormati, kula pun dibarokah miwah ilmunipun. Wabil akhos ngersanipun sayyikhina wa murabbina wa ruhina
ngarsanipun Romo Kiai Haji Khairuddin Salim, ngarsanipun Romo Kiai Asy'ari, ngarsanipun Simbah Kiai Sahlan, ngarsanipun Romo Kiai Hasan, Romo Kiai Siran, Romo Kiai Haji Salim, intan sakulo ta'zimi kula hormati lan sedaya para muallim, para murabbi, para masayikh tansah kula takdimi mboten saged kula sebatas mbokos tunggal nanging saestu tansah kula takdimi kula hormati kula pun dibarokah ilmunipun. Ngarsanipun saking ranting Purwa Sari nggih. Ngarsanipun Dewan Mustasyar Suriah Tanfidiyah Ibu Muslimat Fatayat GP Ansor Banser. Baik dari ranting maupun dari anak ranting yang saya hormati. Rekan-rekan kita Ibnu PPNU yang saya cintai dan yang saya banggakan. Ingkang tansah kula hormati ngarsanipun para sesepuh, pini sepuh, aji sepuh, kasepuhan ingkang pono ing pamawas ledo ing pitutur tansah kula hormati. Pangembating praja pandampan deming kawula dasi songsong agung desa Purwasari. Ngarsanipun Bapak Kades, Bapak Lurah, Bapak Yunal. Tansah kula hormati sedaya andahan perangkat tansah kula hormati Bapa Carik Kadus Kaur RW Retes sedaya tansah kula hormati. Ingkang tansah kula hormati sedaya panitia miwak Karang Taruna khusus e wonten ing Purwasari Grumbul Gayam Sari. Alhamdulillah tansah kula hormati. Lan ugi para rawuh hadirin hadira muslim muslimat annahdin annahdiyat rahimakumullah. Allahumma monggo sareng-sareng kula dherekaken menekung becik ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Tansah parik pangalembono tahmid sesarengan bi qaulina alhamdulillahi rabbil. Salawat salam tercurah kepada baginda Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang kita nantikan syafaat pertolongan binjang wonten yaumil qiyamah. Amin. Allahumma ya rabbal desa Purwasari kecamatan Wana Reja Kabupaten Cilacap. Kula desane Karangrena kecamatan Maos Kabupaten Cilacap. Perjalanan mriki-mriki antawis 6 jam setengah. Enam jam setengah. Alhamdulillah. Ulin Nuha lahir prematur 6 bulan 28 dina. Umure urung patia akeh. Nanging walaupun ulin umure urung patia akeh, ulin ora kena sumengah sombong apa maning takabur. Mergane zaman sekarang wau dingendikani kali Pak Lurah teng transit bahwa niki nembe mawon di Purwasari acara umum setelah adanya korotul. Tambah lagi sekarang sudah mulai jerik media sosial sing jenenge apakah virus Omikron, virus Politron, virus Megatron, warna-warna jenenge pesifat dunia mesti ne warna-warna. Walaupun begitu untuk mendasari masyarakat Purwasari, kula esinom ora kena sombong, ora kena takabur mergane apa yang namanya umur. Wong nyatane masyarakat Wanareja jane Gusti Allah wis dawuh dateng Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dawuh kepriwe Mas Ulin ngaten. An salatullahi wa sallam ala man uhiya al-Qur'an. Salatullahi wa sallam ala man uhiya al-Qur'an wa ahli baitil kiram wa sahbi dawil Qur'an wa ahli Quran.
sallu ala Nabi Muhammad. Quran dawuh. Qul innal mawdalladzi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila alimil ghaibi wasyahadati fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Gusti Allah dawuh Muhammad, kandhanono lan aweh ngertenono kelawan masyarakat wanareja umume kabeh umatmu Muhammad. Menungsa sugih kaya ngapa ayumu tenanan ora editan bendine sekin keran. Ora bakal sing jenenge malaikat kue ngowahi tugas ora bakal. Wani urip mesti kudu wani mati. Ayu kaya ngapa, bagus kaya ngapa, sugih kaya ngapa, pinter kaya ngapa, pipimu tembem kaya ngapa nduk. Ora bakal bisa gawe owah tugase malaikat Izrail alaihi salam. Wong nyatane sing jenenge menungsa kuwi mesti mati walaupun masyarakat wanareja keinginannya adalah farro ya firru. Wau teng Quran. Apa gue Bu? Melayu. Sifat menungsa adalah karepe emoh mati, wegah mati, bebeh mati, menghindar dari yang namanya mati. Mulane Quran di situ mengatakan farro ya firru, berlari. Manusia karepe adalah berlari dari yang namanya kejaran mati. Bukti-bukti otentik Pak Lurah. Nopo. Bisa nih ulin wedi mati, contohnya apa? Bisa nih mergane contoh. Ulin pun wedi mati, mangkat maring Wanareja tetep nganggo masker. Ini bukti ulin wedi. Ya beti, mbojo biuru. Satu, yang kedua. Ibu bapak bisa nih wedi mati, contohnya apa? Contoh paling simpel adalah ibu bapak mustakane sirae kepalanya pusing, nut-nut dan cara jak ngene kula pating krengep. Sirae pating krengep ngobane kowe. Pating krengep pasti anaknya diperintah kengana tukungna bodrek. Itu ben penyakitnya ditambani, ben penyakitnya mari kulon jenengan ora gampang mati. Itu tandanya manusia adalah karpe farro ya firru, berlari dari yang namanya kejaran mati. Itu wajar dan itu memang naluri manusia. Tapi walaupun arpa wedi kaya ngapa, yang namanya mati wedi ya ora kena pun wani gimbo tanpa pareng. Wong KPK pawisana tulisane keng dadi takdire Gusti Allah. Mulane pangapunten, ayu ya ora jaminan, malaikat kue ngowahi tugase apa maning sugih apa maning sehat. Wong nyatane sing jenenge sehat itu bukan jaminan hidup. Yang namanya sehat itu bukan jaminan hidup. Contohnya apa? Anak jebule cempuleke. Wong sing paling sehat. Wong sing paling sehat, sehat Bu. Ora tau sing jenenge maring puskesmas blas apa meneh ngene mantrine ora tau. Anak wong sing paling sugih Bu. Paribasan rumah sakit baik kena ditu, tuku, tapi ya mati. Wong sehat banget ya mati, wong sugih banget ya mati. Lu apa anak mas? Lu anak. Contohnya siapa? Wong ora terima Wanareja sejagat Pak Lurah. Sejagat. Derajate wong sugih sejagat. Siapa? Jenenge wong sugih arane Raja Korun. Wong paling sugih be mati. Ana wong sing paling sehat,
ora tahu tuku bodrek, ora tahu kerokan, ora tahu masuk angin, ora tahu tuku tolak angin. Jenenge Raja Fir'aun. Jebule Fir'aun kuwi ora tahu tuku bodrek ya. Iya, ora tahu tuku bodrek jenenge Fir'aun. Diterangkan teng kitab Al-Jami' li Ahkamil Kunuz li Imam Qurtubi disebutkan yang namanya Fir'aun selama hidupnya tidak pernah yang namanya sakit, sakit gigi, sakit kepala, aja maning sing parah, wong sing meriang, masuk angin, watu bebabar blas. Kuwe jenenge Fir'aun. Mulane nek nang purwa sari anak piyayi kau selama hidup ora tau masuk angin, ora tau kerokan, ora tau sirai puyeng, bisa jadi kue putune. Iya. Lu nggih. Wong sing paling sehat kaya Fir'aun be mati. Wong sing paling sugih kaya Qarun be mati. Mulane sing jenenge sehat bukan jaminan hidup, dan yang namanya harta benda juga bukan jaminan hidup. Wani urip mesti kudu wani mati. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Lah kula panjenengan di Purwasari kersane ngaji adalah golet sangu. Golet sangu, sangu urip ya sangu mati. Pak Lurah, setelah saya perhatikan masyarakat Purwasari semonten kadhe sing somo rawuh, ya Allah, tak sawang-sawang wajah-wajah ahli swarga kabeh. Allahumma kula mantep Pak Lurah, saya mantep Mbah Yai, Mbah Kaji sedaya, masyaallah kula mantep Bu. Sing sami rawuh adalah ahli swarga, wajah-wajah penduduk swarga mesti mlebu swarga. Dasare mangkola la ilaha illallah dakhalal jannah. Mergane adalah kunci swarga, miftahul jannah la ilaha il. Jenengan kegungan syahadat insyaallah bukapan mesti bakal mlebu swarga. Kula mantep mulane sami rawuh adalah wajah-wajah penduduk swarga mesti mlebu swarga. Pertanyaane mung setunggal Pak Lurah, mingkari pantes apa ora? Mingkari pantes apa? Wong jebule cempuleke maning. Ternyata nang dunya ana wong sing kersa mlebu tapi ora pantes nang swargane Gusti Allah. Coba wong karepe mlebu maring swarga, karepe mlebu tapi ora pantes. Contoh umah makrung-makrung gedene luar biasa, gedunge luar biasa dileboni, tapi cara piye yen deleng ora pantes manggon umah gedhe. Berarti kan sakitnya tuh di sini. Ora pantes nganggone umah sing mewah. Lah sing dijaluk kula jenengan iya mlebu tur pantes dadi penduduk swarga. Jebule ana wong sing ora pantes mlebu nang swargane Allah, golongane ora akeh. Golongane mboten kathah, mung telu tok. Perhatikan alon-alon kita ngaji bareng, ngaji agama, mengko ngaji perkara budaya. Sallu ala Nabi Muhammad. Telung golongan sampah bae, Mas. Salasatun la yajiduna raihatal jannati wa la yadkhulunaha. Salasatun ana telung golongane menungsa la yajiduna raihatal jannati ora dikersakna pangeran kena gandane mambune swarga wala yadkhulunaha apa maning data kepengin mlebu nang swargane Gusti masaduna fid dunya fawzuna fil ukhra bi khadijatal kubra wa fatimatal zahra bi khadijatal kubra wa fatimatal zahra sa'duna fid dunya fawzuna
العشقوا أذبيت على الحسن العبقى فالورد تضوى واختنقى حسن يا رب لنا الخلقى ظهر غبلا يهوي نزقى صلى على النبي محمد. Salah satu telung golongan ajaman yang mlebu wong mambune swarga be ora pareng. Ajaman yang mlebu wong mambune be ora pareng karo pangeran. Wong ana ana piyayi areng rena maos Cilacap Wanareja wong sing kenang mambune urung tentu mlebu. Lagi ana wong sing ajaman ning mlebu wong mambune be ora kebagen. Ana wong sing kenang mambune tapi urung tentu mlebu. Contone apa? Bu. Ibu. Ibu nate tindak teng pasar teng peken apa mboten? Pasar pundi sayang? Cipari. Oh, pasar Cipari. Oke. Pasar Cipari. Ibune Ahad pagi utawane kliwonan utawane apalah pasarane tindak teng pasar Cipari. Ibu enjang-enjang mulai bakdo subuh nika mbon siap-siap wis dandan ayu perlune mangkat pasar. Ibune mlampah-mlampah ngubengi pasar dikubengi pasare ngarah pitung puteran. Ya karo ngering nawak karo diet. Ibune barang melampah-melampah jalan-jalan ngono teng irung ibune mambu sate. Bisane ngerti kae mambu sate dan ngerti nang kono ana wong bakulan dodolan sate. Lho kok ngerti nang kono ana bakul sate? Mergane ciri-cirinya mambune mambu sate. Barang ibune irunge kenang kemambon sate, ngerti nang kono ana bakul sate, kulo takon barang ngerti ana wong bakulan sate, ibune mampir napa mboten? Kene mboten. Lah nek kene mesti mboten. Lah wong sing kenang mambune kae bakul sate, ngerti ana wong dodolan sate, ngerti kae breng-brengan mambu sate, aroma wangine sate, ngerti ana bakul sate be urung tentu mlebu, urung tentu mampir nang bakulan sate. Lah ki wong ana sing banget ing cilaka. Lho kok cilaka? Cilakane cara bahasa santri ciloko men. Lah cilakaning cilaka wong ajamaning mlebu wong mambune gandane swarga be ora pareng. Wong ana sing kenang-kenang gandane urung tentu mlebu. Ki wong sing urung ajamaning mlebu wong gandane be ora kebagen ora diparengaken karo Gusti. Sing pertama golongane adalah al awwalu qati rahimi golongan sing pertama kuwe banget-banget ing cilaka besok sing pertama al awwal qati rahimi ya kuwe wong-wong sing pada seneng medhot seduluran pada ora gelem guyub rukun karo tanggane, ora gelem akur karo kanca batire, ora gelem sayugum regut kanca batiran karo sapa bae, ora gelem akur karo sedulure. Nek perlu kaya Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi pripun Mas? Jangankan karo tanggane, jangankan karo sahabate, jangankan karo sing pada-pada islame pengikute Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi nun sewu. Kanjeng Nabi setelah sholat subuh, ba'da subuh, Kanjeng Nabi niku istirahat. Kenang apa Kanjeng Nabi istirahat? Kanjeng Nabi niku badane rada greges yakni mriyang. Kanjeng Nabi turun ngoten, Kanjeng Nabi tiduran ngoten, Kanjeng Nabi istirahat.
Setelah sholat subuh, Kanjeng Nabi ndonga, setelah ndonga Kanjeng Nabi lajeng turun. Kanjeng Nabi mboten sare. Bareng turun ngoten Kanjeng Rasul kengetan. Iki nek aku turun, ndi parane aku mesti mengko bakale turu. Sedangkan Kanjeng Nabi selama hidupnya tidak pernah mboten nate kersa sarek ba'da sholat subuh. Kenapa mboten kersa? Mergane Kanjeng Nabi paham naumus sobah yurisul fakro. Turu setelah sholat subuh kue rata-rata marai angel nyambut gawe. Turu setelah sholat subuh kue rata-rata marai melarat. Allahumma iya. Kepengin sukin apa mboten? Berarti apa resepe aja gampang seneng turu ba'da sholat subuh. Kanjeng Nabi mengajarkan aja pada seneng turu, aja pada seneng liren bar sholat subuh perlu nekon pada jalan-jalan utawa nopo-nopo olah raga. Dari agama Kanjeng Nabi juga mengajarkan mbok secara medis perhatikan turu bar subuh kuen rata-rata awake gampang lungkrah, awake gampang lemes, awake gampang lesu. Mula nenek awake lemes lesu nggo nyambut gawe yang marai angel, marai ora semangat. Mula nih gawe seret rejekine wong nyatane dadi lesu nyambut gawe. Kuwi sing dikatakan naumu sobah yurisul fakro. Turu bar salat subuh marai angel nyambut gawe, marai fakir, marai melarat. Allahumma apes. Iya. Mulane barang Kanjeng Nabi paham ngoten, Kanjeng Nabi jengkar. Kanjeng Nabi jengkar, Kanjeng Nabi teng dapur. Kanjeng Nabi teng dapur mundut gelas. Gelas gede nek cara bahasa purwa sari gelas kuwi diparingi kopi ngarah telung sendok. Gula pasir ya telung sendok, syukur-syukur ana susu putih kental manis. Diparingi tur ngeten didelai banyu panas. Banyu panas tor didelai sendok diudhek klunteng dibekto didelang ngarepe kiyaine. Niku nek cara purwa sari. Mundut unjukan Kanjeng Nabi. Setelah mundut unjukan Kanjeng Nabi mundut piring isine dedaharan. Panganan. Digawa oleh dibeto Kanjeng Nabi keluar rumah. Kanjeng Nabi tidak nyuruh siapa-siapa. Kenapa Kanjeng Nabi ora perintah siapa-siapa? Kanjeng Nabi ngertos sayyidul qaum khadimuhum. Sapa wani dadi pemimpin kudu wani dadi pelayan. Kanjeng Nabi beto nampan isine unjukan dan dedaharan. Beto kiambek oleh Kanjeng Nabi keluar rumah. Karena setiap pagi ada sahabat weruh lajeng sahabat curiga. Kanjeng Nabi sih badai tindak pundi enceng-enceng petani nampan. Sahabat curiga Pak Lurah. Barang curiga sahabat mengetutkan mengikuti Kanjeng Nabi. Bahasanya mengetutkan. Mengintili ya Pak ya. Mengikuti Kanjeng Nabi. Diikuti. Karena setiap pagi tambah penasaran. Kanjeng Nabi setelah diikuti oleh sahabat jebule Kanjeng Nabi berbelok ke arah pasar. Sahabat tambah curiga. Napa Kanjeng Nabi sadian kados nikah lah. Tambah curiga. Kanjeng Nabi diikuti terus oleh sahabat jebule cembuleke Kanjeng Nabi beto makanan minuman setiap pagi seperti itu marani wong tua. Manggone nang pojok pasar. Bo niku wonge wong tua agamane ora Islam. Wonge kuwe ora tayang mlaku mergane mripate buta. Pegaweane ora pedagang, ora ngapa-ngapa. Pegaweane kuwe nang pojok pasar ndodok karo nyekel bathok.
mantrane sing diwaca mas paring paring mas sodakwan yakni pegaweane pengemis. Wonge wis tuwa, pegaweane pengemis, agamane ora Islam, mripate buta. Buta nek cara bahasa Inggris adalah the picek. Ya, bahasa Inggrisnya ya. Ya Inggrisnya nyong pijine alhamdulillah mesti 45. Lah gue mau Kanjeng Nabi marani wong kuwi mau ndodok-ndodok. Leng jagong niku wonge nang pojok pasar karo Kanjeng Nabi. Setiap pagi dibawakan makanan minuman. Sedangkan wonge kuwi mau sahabat ya utu, Kanjeng Nabi kenal nggih mboten, kanca ya ora, batir apa maning, sedulur apa maning. Tur agamane ora is Islam. Tapi karo Kanjeng Nabi setiap pagi dibawakan makanan minuman dan didulang oleh Kanjeng Nabi. Niki, lah pengemisnya orang ngerti nek kowe sing dulang adalah tiap pagi njucuki dan dulang adalah Kanjeng Nabi mboten paham, mboten ngertos. Dilalah pengemis sing ngomong kayak gitu, Pak. Mas-mas, nggih, Mbah. Kanjeng Nabi karo dulang. Nggih, Mbah. Oke, jenengan tekandani temenanan ya mas. Nggih mbah. Pripun mbah? Oke, temenan nggih. Nggih mbah, pripun. Jenengan aja nganti kembul karo wong sing jenenge sapa kae Muhammad. Wong e pengemis kok jenenge bebuta karo iki. Temenan mas, jenengan aja kembul karo wong sing jenenge Muhammad Muhammad sapa kae lah. Lah pripun simbah? Jeneng Nabi santai mawon karo ndulang biasa mawon Kanjeng Rasul biasa ndulang. Lah pripun simbah? Lah pokoke temenan Mas, aja nganti jenengan kembul karo wong sing jenenge Muhammad kae. Lah kepripun? Pokoke aja ngasih nyung jeneng geting temenan karo wong sing jenenge Muhammad kae. Karo ndungis-ndungis. Nyung jenenge bebut, butae. Lah pripun simbah? Kanjeng Nabi karo ndulang biasa mawon. Kanjeng Nabi nanggapi biasa santai mau enjoy mawon Kanjeng Rasul. Oke mas, umpamane mripate nyung jan weruh temenan tek parane Muhammad tek tek ke gulune. Kanjeng Nabi aja maning marah alara atine mboten niku Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi tetep senyum, tetep ndulang niku akhlake Kanjeng Nabi. Siki kula takon umpama jenengan sing menggantikan posisine Kanjeng Nabi, jenengan sing ndulang pengemise, jenengan jere arep ditekek. Jenengan tetep ndulang apa piringe dikabrukna raine? Dikabrukna ya mulane nang purwasari ora ana nabi ya mergane kuwe. Mulane niki akhlake Kanjeng Nabi luar biasa. Jangankan Kanjeng Nabi, ketika sudah jadi seorang nabi, ya Allah, bayi Kanjeng Nabi, Rasul masih bayi, sudah menunjukkan api karo tangga, api karo sedulure, api karo kancane, ngerti tembung tebak ngawak tebas lira, nek dicibit kerasa lara, ya aja nyibit. Masih bayi Kanjeng Nabi menunjukkan, do contohnya kepriwe ngaten. Niku kan ketika nabi sudah jadi seorang nabi, ye. Rasulullah sudah seorang nabi. Lah niki masih bayi Kanjeng Nabi sudah menunjukkan sifat kenabian. Lahirnya Kanjeng Rasul, Mekah mengalami gonjang-ganjing ekonomi. Lah kuwe ana saking Bani Sa'din. Wanita-wanita dari Bani Sa'din karena saking ora betah dengan ekonomi yang gonjang-ganjing, akhirnya sengaja akhirnya nekat mencari nafkah sendiri untuk mencukupi kebutuhan keluarga dari Bani Sa'din. Wanita-wanita, ibu-ibu, ibu-ibu muda bahkan ibu-ibu tua keluar dari keluarga, keluar dari kampung, perune metu kang desa mencari nafkah dengan cara apa? Goleti bayi sing wis ora nana sing nyusoni perlune air susu sambung cara nggonku ya metu kang desa perlune ider susu apa ya Bu ya? Ya apa sih jenenge? Air susu. Adol banyu susu. Ya, adol susu, adol banyu susu. Perlune nyusu sambung memberikan air susu sambung. Kue ana wong wadon di antara banyak wanita dari Bani Sa'din sing nasibe kurang beruntung.
Namanya Nun Sewu, namanya Bu Halimah. Bu Halimah kue wonge gering, naik numpak kendaraan mesti yang paling belakang dan nasibe kurang becak, uripe becak, kurang beruntung. Liane wis payu banyu susune wis ana sing gelem masraken bayi maring ibu-ibu liane. Bu Halimah urung ana siji ibu utawa wong tua keluarga sing masraken bayi maring Bu Halimah, perlune diberikan air susu sambung. Akhire nopo? Akhire Bu Halimah kuwi mau ngerti awake kurang patoso apik, banyu susune ora patia banter, nek cara nggonku susune kepet apa ya Bu jenenge ya. Iya ya. Iya susune. Iya. Ngaji kok ngrembug susu kepet. Lah kowe mau. Nasibe kurang bejak, kurang liyane wis payu banyu susune, ya onen ngersakan susu sambung Bu Halimah mboten payu-payu, mboten pajeng-pajeng. Akhire wong kersane Allah, Bu Halimah mboten pajeng-pajeng air susunya. Keluargane Nabi mboten saged mbayar mahal pun Bu Halimah ora bisa adol larang. Akhire tumbuh menangi tutup. Kersane Allah ngersaken Bu Halimah yang bisa menyusui Kanjeng Nabi. Nyusu sambung kagem Kanjeng Nabi. Luar biasa. Barokah calon seorang nabi, jeng nabi disusuni sesepelo Bu Halimah sebelah kanan. Kan jari ana loro ya Bu ya. Kanan karo jere, kanan karo kiri. Jeng Rasul bayi nabi nyesepi sebelah kanan. Sing maune banyu ora patia banter wong calon seorang nabi. Allah ngersakan kersane Allah, banyu susune banter luar biasa. Badan dipindah yang sebelah kiri Kanjeng Nabi mboten kerso. Dipaksa-paksa oleh Bu Halimah Kanjeng Nabi mboten kerso, padahal Bu Halimah wis kesel, dipindah yang sebelah kiri Kanjeng Nabi mboten kerso. Pertanyaannya adalah kenapa Kanjeng Rasul bayi Nabi mboten kerso dipindah susu yang sebelah kiri? Seakan-akan Kanjeng Nabi ingin mengatakan, ingin ngendika, Bu Halimah, sing tengen nggo aku, sing kiri nggo anakmu yang juga nyusu kelawan siro Bu Halimah. Mergane Bu Halimah di rumah ada anak bayi yang juga nyusu kepada Bu Halimah. Ini yang kita kenal dengan Halimatus Sa'diyah. Bu Halimah mimbani Sa'din terkenal le Halimatus Sa'diyah. Luar biasa. Dari bayi Kanjeng Rasul mengajarkan api karo tanggane, api karo batir kanca batire, api karo setu lure. Mergane wong sing paling cilaka, wong sing ora gelem goyo rukun apa mending medhot silatur rahmine. Mugi-mugi teng ngriki mboten barokah kita sedaya acara ngeten niku dadi goyo rukun kabeh semasyarakat desa barokah desane Allahumma. Wasane mane usaka kaping pindho wong sing banget ing silakang kowe sapa nomor loro wong sugih tapi ora gelem bayar zakat aja maning zakat sedekah babar blas engko besuk nasibe kaya Korun. Korun wong sugih tapi pelit, tapi medhit, tapi medhit. Mulane Korun sebandane ditelan nang bumi, duntal nang bumi, seprene isiana wilayah sing nguntal Korun manggone nang negara Mesir. Mesir kowe mau Kang Polsek Cipari ngulon. Mesir ibu nek jujuk negara Mesir, ibu kota adalah Kairo. Kowe mengkon nang Mesir anak lemah sing nguntal Korun gemien. Dadi matine Korun kuwe diuntal nang bumi, bumine mbledhos, bumine ambles, sekarang jadine danau kedalamane sekitar kurang lebih 700 meter. Ora ngandel diukur dhewek. Manggone nang kota jenenge kota El Fayum. Kota El Fayum manggon nang negara Mesir. Nang kono nang kota El Fayum ana danau gede
Blumbang Ambak, di mana dulu tempat tenggelamnya bumi Nguntalko Korun sebandane sekeluargane mergane Korun wong sugih tapi banget-banget yang medit pegawainya korupsi banda negara jamaning zakat sodako babar belas wasalis haqqul walidin kaping telu wong sing banget ning silakan kue sapa ya kue anak kok sing wani duraka karo wong tuane wong tua kok diwaneni anak-anak kok wani karo wong tua jangankan uripe ayem jangankan kok matine husnul khotimah uripe sengsara wis dijamin merkene nang donya wis wani karo wong tua apa maning karo seorang ibu kula ditangleti lare-lare jagongan ngaten tengene kula bakdo isa kula jagongan dhewekan jomblo kula kan termasuk ketua FJI Pak Lurah. Sinapa niku Pak Lurah FJI, ketua FJI Forum Jomblo Indonesia. Barang ngoten kula jagongan kula barengi saan ngoten, wis kayong wis kepenak kula jagongan karo ngenteni iwak arwana. Kula ngingu arwana. Ora nyawang arwana ya Allah. Arwana si jedhok lanang ya padha bae jomblone karo nyong. Jagung tak sawang-sawang. Lha kuwi ana tamu dok. Assalamualaikum rombongan. Waalaikumsalam. Monggo-monggo pinarang jagung lenggah wis lemrakan. Kula mergane perintah wong tuwa ya ora wani akhire kula gawe kopi dhewek. Nggo bocah medang Mas. Nggih Gus, monggo. Nggih tak damelaken. Monggo diunjuk. Dihormati sing gawe. Nggih, diunjuk Mas. Nggih Gus, monggo bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Loh, praktek. Mboten ngelak, praktek. Pripun Mas? Anu gulane larang apa ya Mas Ulin ya? Kembali ke lab. Ternyata pabrik gula wis pada tutup. Iya, kemulane gulane larang. Monggo Mas, nggih Gus matur nuwun ya. Anak apa? Ngaten kula badhe silaturahmi nggih, nomor loro arep takon. Takon apa? Kula kepengin dados lare sing insyaallah wong sing hebat, wong sing mulia, wong sing apik, wong sing soleh, wong bocah sing bisa mulyakna wong tua, kepengin sukses barokah segalane. Teng mriki kula badhe nyuwun amalan. Mas, ora usah takon nyuwun amalan apa-apa, nyung ora wani. Pripun Gus? Lakoni siji pengin mantep, pengin uripmu sugih, nggih. Pengin mulia, nggih. Napa? Baftahiyatum wa inna minha minna mambaur rizq. Apa sukalah membuka telapak tangan ibumu karena di telapak tangan ibumu ada yang namanya mambaur rizq. Apa nduk sumber rezeki. Semakin Anda, semakin kita sering membuka telapak tangan ibu, Allah membuka pintu rezeki dari arah mana saja. Semakin kita sering memberi kepada ibu, Allah memberi rezeki kita dari arah yang tidak duga-duga min haitsu la yahtasib. Luar biasa, pengen sugih, sugih nawong tadi sih, pengen mulia, mulia nawong tadi sih, terutama seorang ibu. Saya ditanya, loh kenapa doa ibu sangat mustajab Gus? Ngan, kenapa? Mergane ketika jenengan belum bisa apa-apa di perut seorang ibu, mata jenengan belum bisa melihat, telinga belum bisa mendengar, bibir belum bisa berucap, tangan belum bisa bergerak, ibu kita sudah mendoakan kita dan mau munajat pada Allah mendoakan kita di mana sejagat urung ana sing donga untuk kita, ibu kita sudah mendoakan untuk kita. Kapan? Ketika kita di perut seorang ibu, wetenge ibu gede sambil berdoa wetenge disengi donga disengi ngomong karo ibune, ya Allah. Sehat Yona, pinter Yona, mulai uripmu Yona, sukses Yona, soleh Yona. Mulane tidak ada anak sing sukses tanpa dongane wong tua terutama seorang ibu. Mulane nomor telu wong sing banget-banget ing cilaka kuwi sapa? Ya kuwi anak sing wani karo wong tua terutama seorang ibu. Pengin mulia mulyakna wong gedhe sit pengin sukses gawe adem ayem wong dasit insyaallah ketika anak berusaha gawe mulia uripe wong tua bocah kuwi mau digawe gampang dimulyakna langsung karo Gusti Allah. Shallu ala Nabi Muhammad.
Ngeten. Lah sak menika tiga perkawis menika mugi-mugi ndadosaken kula jenengan digampilaken kula jenengan mlebet teng swargane Allah. Allahumma wong nyatane wau mati ya malaikat ya ora goro. La ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Rabbana hab lana min azwajina وَمُرِيَّتِنَا قُرَّةَ أَعْيُنٍ وَاجْعَلْنَا لِلْمُتَّقِينَ إِمَامًا رَبِّ هَبْ لِي مِنَ الصَّالِحِينَ رَبِّ هَبْ لِي مِنَ الصَّالِحِينَ رَبِّ هَبْ لِي مِنَ الصَّالِحِينَ وَالْحَمْدُ لِلَّهِ رَبِّ سواك يا قمري قندو كلامي يا حسين الباني كلا يسري وانت أهل الناس في نظري سلاما سواك يا قمري يا رسول الله سلام عليك يا ربي عشاني وذرتي يا رسول Gus atine krana mapan saring ilmune kang arana saleh bagus atine krana mapan saring ilmune langku tareka lan makrifate uga akekot manjing rasane lamun palastro ing pungkasane ora kesasar rahlan sukmane lamun palastro ing pungkasane ora kesasar rahlan sukmane den kadang Allah swarga manggone utuh mayite uga ulese ya Rasulullah salamun alaik. Daros nggih Bu nggih. Nek cara Ibu Muslimah utawa sing seneng kosidarap ya lagune nadane padha. Syatta syatta syatta. Syatta misli bainal ubudiyya wal ibada walamma lamma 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 kelihatan. Utawa nyung senenge bahasa Indonesia, Mas, bahasa Indonesia. Lagu kosida Indonesia, apa nama bahasa Indonesia? Ada di langit ada matahari bersinar menerangi bumi. Di langit ada bersinar menerangi cahayanya yang tajam menembus kegelapan menerangi seluruh menerangi seluruh perdamaian nembang gerdamaian perdamaian nembang gerdamaian perdamaian nembang gerdamaian perdamaian nembang gerdamaian. Banyak yang cinta damai tapi perang semakin ramai. Banyak yang cinta damai tapi perang semakin bingung bingung ku memikirannya. Tolonglah Nabi Muhammad.
tiga perkara menika. Salah satun telung golongan layak jintu narai adal jannati walayat khuluna aja maning mlebu wong nyatane kula jenengan mambune pi ora pareng apa maning mlebu golongan pertama wong sing cilaka ora bisa munggah swarga al awwalu qadiur rahimi wong sing pertama sing medhot seduluran ora gelem guyub rukun karo sapa bae kancane tirapa maning karo sedulure nomor loro wong sing banget ing cilaka jamaning mlebu wong gandane surga kabeh ora parengaken karo Allah wasani mani uzaka wong sugi tapi ora zakat jamaning zakat sedekah babar blas nomor telu wong sing banget cilaka dalan nomor telu wasalis haqqul walidin nomor telu wong sing banget ing cilaka ya kuwe anak sing wani karo wong tu wani. Mulai yang pertama barokah kulun jenengan acara pengaosan meniko. Yang pertama adalah guyub rukun samirawadala menepis nomor satu, yaitu kita bareng-bareng dari pihak desa, dari pihak masjid dan masyarakat kita di Purwasari adalah menepis kalimat nopo wau koti urrohimi barokah ngaji bareng dadi guyub rukun karo sapa bae dadi ketemu karo sedu lure barokah acara pengaosan pada malam hari ini. Allahumma sing nomor loro adalah untuk menepis nomor dua adalah wong sugih aja maning zakat wong sotaku babar blas ibu Samirawo ini dalam rangka kulun jenengan nandur benda nang alam dunia sing besok bakal panen kutul alam kubur wujude sedekah jariah. Nomor telu menepis nomor tiga tadi adalah kita bareng-bareng hormat akan khatmil Quran untuk mencetak anak-anak sing bekti karo wong tua, mencetak anak-anak yang bisa membawa orang tua surwarga dunia surwarga akhirat benjang amin Allahumma ya rabbal los. Para rawuh hadirin hadirah rahimakumullah. Wis kari ngaji ning ngaji Jawa. Aja wong Jawa aja ilang jawane. Di Jawa sing kadangkala wong Jawa ilang jawane. Ibu bapak nek ngitung bahasa Indonesia. 1 2 3 4 5 tekan 10, 10 11 tekan 19, 19 terus 20, ber 20, 20, 1, 22, 23, itu bahasa Indonesia. Tapi kalau bahasa Jawa hibar, setunggal kali, tiga, kawan, gangsal, enam, tekan songo, tekan sedosa. Ber sedosa pinten bu? Sewelas, kali welas, tiga welas, ber songolas pinten mbak? Kali dosa, ber kali dosa pinten mbak? Selikur, rolikur, trilikur. Padahal bahasa Indonesia ini adalah 21. Bahasa Jawa ini 20 kan kali dosa. Berarti ini 21 kudu ini kali dosa setunggal. Tapi kenapa wong Jawa nganggone selikur? Itu bukan tanpa sebab, tapi ana makna dan artine. Umur menungsa diperang dadi papat. Siji umur likur, selikur, rolikur, telulikur, patlikur, nemlikur, tekan sangan likur. Nomor loro umur selawe, nomor telu umur seket, nomor papat umur sewida. Itu perangane umur menungsa, kita bareng-bareng jelaskan apa makna sirinya tersebut. Yang pertama umur selikur, rolikur. Kenang apa nganggone selikur? Bukan kali dosa setunggal, kali dosa kali, kali dosa tiga, tapi nganggone selikur. Anak kalau sudah menginjak umur selikur, rolikur, telulikur, patlikur, nemlikur, seterusnya, anak usung mulai umur selikur memikirkan tembung likur. Likur artinya apa? Lingguh ing kursi. Lingguh kuen jagong ing di kursi, duduk di kursi. Kursi maknanya adalah jabatan, pangkat, mapan secara ekonomi maupun secara sosial. Mulanik anak-anak seumuran saya, umur 21, kulo kan kelahiran 2000, lepas dari SMA tahun 18. Sekarang lare-lare konco kulo sing sami kuliah wis pada skripsi sebagainya. Kulo nggih PPL pengin jang ibadah skripsi insyaallah pentungane nggih Bung nggih. Nah, baris wis sudah dadi guru mbojo.
nang kene wis ana bayangan. Esuk nek bojo, bojoku dasteran. Terus nyong sarungan karo macak koran. Awak dhewek tau duwe bayangan besok yen wis waya omah-omahan aku maca koran sarungan kowe blonjo dasteran. Kan indah banget ya. Ketone. Enten iku wis gawang. Ya Allah. Umur-umure kula selikur likur telu likur berpikir, mulane kanca-kanca kula ana sing daftar TNI, ADE, ALAU, ana sing berusaha daftar polisi, ana sing daftar tentara dan sebagainya. Ana sing meneruskan perjuangane wong tua. Terusna perjuangane bapake jahit, ne bapake kula kan jahit. Terus juragan ayam, juragan apa sayuran. Artinya apa? Anak-anak sudah umur selikur ke atas berpikir nek bisa aja mung gawe repot wong tua, syukur-syukur bisa ngrewangi wong tua. Mulane likur linggu ing kursi, jagung nang kursi, kursi di sini bermakna mapan secara ekonomi ataupun secara status sosialnya. Selikur, likur, telulikur, pantikur. Yang beda nomor 2 umur selawe. Kenapa bukan nganggone gangsa likur? Kenapa bukan limang likur nganggone selawe? Itu bermakna adalah laki-laki anak laki-laki menginjak umur selawe wis apik, wis patut leh selawe. Selawe seneng lanang kelawan wedon. Sirinya adalah Kanjeng Nabi menikah di umur 25 tahun. Mergane Kanjeng Nabi garwa di umur 25, maka orang Jawa mengatakan selawe bukan gangsa likur tapi nganggone selawe wis apik anggone seneng lanang kelawan wedon. Mergane nderek Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi garwa di umur di usia 25 tahun. Berarti nek umpama ulin melu Kanjeng Nabi berarti kurang 4. Halo. Ngesuk April rolikur, ngesuk April berarti rolikur, telulikur, pandikur, selawe, ya telung tahun setengah lah, telung tahun, insya Allah, Allahumma, kalau wong bojo teli ora bingung nggih Pak Lurah, wong nyatane kula paham dekane ramane kula sing jenenge bayi petang bulan nang kandungane ibu, kewis ana tulisane dewek ulin nang wetengan petang bulan mien. Wis ana umure pira, jatahe pira umure, laire kapan, rezekine sepira. Rezeki secara apapun itu terutama perkara jodoh. Jodoh ya wis ana tulisane iki besuk ulin jodone wong ngendi, terus bojone kapan, pira maksudnya anak mertua nomor pira Pak Lurah. Anak mertua nomor pira. Gue sana tulisane dewek. Yang namanya jodoh dijaluk ya ora kena, ditolak ya ora kena. Gue rezeki saking Gusti Allah ngaten. Ya Allah nanti lemes. Shallu ala Nabi Muhammad. Nomor loro umur selawe. Nomor telu umur 50, bukan gangsal doso tapi nganggone 50. Maknanya adalah ibu bapak umurnya sudah 50 tahun wis ilang egoise, kudu ilang egoise. Lho kok bisa wis ngerti tembung 50, seneng keton-ketonan. Siji keton-ketonan awak, loro keton-ketonan anak. Keton-ketonan awak kelingan, ya umurnya wis separo abad. Ya rambut mulai putih. Ya kuping mulai budeg. Ya mripat mulai lamor. Ya dela-dela kerokan. Ya dela-dela tinggal PPO minyak koyo cabe, dela-dela kena balsem remason dan sebagainya. Mulane kelingan awak maju tua, maju loyo, kuwi sifat-sifat dunia, maju lawas, maju bodol. Nek wis kelingan awak gari kelingan anak. Piyayi mulai umur 50 wis ilang egoise, apa-apa dipikir nggo anake, duwe apa-apa nggo anak, duwe apa-apa nggo keturunane. Orang gak wae dhewek semata, tapi duwe apa-apa sing dipikir adalah keturunane. Wis ilang egoise, duwe apa-apa mesti nggo keturunane. Umur 50 tahun mulane tembunge 50, seneng keton-ketonan awak, kedua seneng keton-ketonan anak.
Nomor papat umur sewidak, bukan nenem dosa mboten, bukan. Tapi nganggone sewidak maknanya adalah piyayi umure 60 tahun, menginjak 60 dan sedang 60 tahun, on temenanan pada kelingan sewidak. Yang namanya umur kutu paham, maju tua suwedak, suwe-suwe mesti bakale tindak. Tindak teng pundi, teng lawang ciyut. Mulane wong tua dijenengi buyut, siap-siap mlebu lawang ciyut. Temenan. Nang apa sewidak Kanjeng Nabi kapundhut di umur 60-an. 63 tahun itu secara hijriyah. Mulane nek jenengan teng Mataram teng Jogja riyin mriku wonten wit cacahe telu pelem pakel kweni, pakel pelem kweni jumlahe beda-beda. Sidak ji, sidak telu, sidak pat. Kulo takon lho mbah dene ana telung angka nika 61, 63, 64. Lha niku napa angka-angka napa? Niku angka-angka yuswane Kanjeng Nabi. Lho kok wonten 3? 61 tahun kapundhute Kanjeng Nabi versi tahun Masehi. 63 kapundhute Kanjeng Nabi versi tahun Hijriyah. 64 kapundhute Kanjeng Nabi versi tahun Jawa, hitungan tahun Jawa. Kalau kita kenal 63 tahun berarti kita nderek tahun Hijriyah. Tahun Hijriyah kapundhute Kanjeng Nabi di usia 63 tahun. Intinya yang penting adalah Kanjeng Nabi kapundhut di usia 60-an tahun mulane nganggone sewidak, suwe-suwe mesti bakale tindak mlebu lawang ciyut. Mulane wong tua dijenengi buyut, siap-siap mlebu lawang ciyut. Mlebu maring ngalam kubur nang lawang ciyut takoni parani malaikat, "Man rabbuka?" Barokahe padha ngaji. Sing jawab putuli dan jenengan sana selidak lun jenang sing jawab nopo jaman nenang berwasari awak disengi mangkat ngaji krungu Allahu Allah Allahu Allah baroka mangkat ngaji awak disengi ngaji krungu ya Rasulullah salam salamun alaik Allah Allah. Besok nang alam kubur takone malaikat sing jawab tak ledak lun jenang sing jawab sana mulut kulun jenengan sing jawab awak kulun jenengan kuping dadi saksi krungu wong maca Quran, mripat dadi saksi weruh wong padha maca shalawatan, awak dadi saksi awak digawa maring acara pengajian, samparan dadi saksi nggo mlaku mangkat pengajian sing jek besok awak kulun jenengan sanes lidah kulun jenengan takne malaikat mon rabbuka, awake sing jawab samparan melun jawab telinga melun jawab mripat melun jawab man rabbuka Allahu Allah Allahu Allah, awake sing jawab takoni maning man nabiyuka ya Rasulullah salam salamun alaik barokah hormat Kanjeng Nabi barokah khotmat khotmil Quran. Allahumma beda nek wong ado kang musala ado kang penyuwutu ado kang papan majelis ilmu takoni malaikat man robuka plangaplongo tok mergane awake ora nyakseni apa-apa zaman nang alam dunya mati dendeng werteng semaur man robuka lidah apa maning apa maning awake wong ora duwe saksi apa apa ora tengane sing ngrewangin jawab man robuka plangaplongo tok mlebu lawang jutak ne malaikat ora yang semaur langsung dicanggah cekel nang malaikat bareng dicekel nang malaikat ndelang akhirat wedi mulane dadi wareng jago sing wedi yang jenenge jago wareng. Barang-barang dadi pedin dalam akhirat langsung nang malaikat diparingi benduk lepok nang neraka diudak-udak nang neraka digantung kaya siwur dituduki modal medil kaya petarangan bodol ajur momor kaya gedebok bosok mulane pangkat menungsa nang wanareja anak bapak simba buyut canggah wareng udak-udak gantung siwur tarangan bodol gedebok bosok kudulungonoh mbok ngancine. Oh, Sunan Derajat sing damel. Kalau kita pahami kue Jawa luar biasa, kita maknai dengan Islam luar biasa mengantarkan kita kepada Islam yang sempurna, agama Gusti Allah yang dibawa Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan wayang diperang dadi telung fase. Wayang pertama nek saking mriku berarti mujure ngene ya. Ya, nek mriki wayang niku yang pertama mujure sisi kiri saking mriku. Kalau saking mriki berarti tangan. Nek saking mriku pertama wayang mujure sisi kiri. Doyong teng kiri.
patete patet 6. Jejeg patete patet 9. Arep bubar dalange seneng, dalemane tambah bayaran. Doyong dong. Doyong en doyong. Ngen. Ki dalange wis posisi kaya iki dalange seneng banget kaya. Ini jam telu esok wis wow, kok li perang segleme saking senenge dalemane tambah bayaran. Niki. Yang pertama patet 6. Yo. Patet 6 menggambarkan ini usia-usia remaja. Mulane dijenengi 6. 6 sakang tembung 6, anem, anem kuwe anom, anom kuwe bocah nom, jiwa muda. Mulane nek wayang labu sore-sore karepe kuwe padu, karepe kuwe huru-hara, karepe perang sebagainya. Mulane Pak Lurah nek mirsani wayang nek sore-sore antara labu takan gara-gara kuwe karepe apa ya? Rame-rame perang, gelut, rame-rame kegempuran dan sebagainya. Kuwi jiwa muda, anak muda tidak bisa berpikir panjang karepe bres anak apa-apa, bres apa-apa langsung bres karepe dirampungi. Nem. Padet nem, anem, nom, jiwa muda. Duh. Mulane karepe gentak, karepe emosian, mengedepankan emosi dan gengsinya. Kuwi jiwa muda. Ya wajar namanya juga jiwa muda, darah masih merah dan sebagainya luar biasa. Contohnya Baladewa kepethuk karo Bawor. Baladewa wis galak, Bawor ngeyel. Wong galak ketemu wong ngeyel ya patuh. Ya jagat Dewa Manara, ya jagat Pramudita. Wilah dalah. Bawor. Lah, darah Baladewa niki. Yo aku Baladewa gelem bali ora. Mboten mawon lah. Lah panjenengan derajate napa to mriki? Aku tamu, kula nggih dayo. Masa dayo kertamu pada urak-urakan kan mboten. Ora gelem bali, mboten mawon. Ribut wong galak ketemu wong ngayel, ribut perang dan sebagainya. Rame-rame itu jiwa muda, patete patet 6. Setelah tambah wengi, tambah maju umure pewayangan tambah dawa, patete patet 9 jejeg. Wis jejeg ati lan pikiran mulane patete patet 9. Piyai tambah umure, tambah berpikir, tambah atine jejeg kun kelingan patet songo. Menungsa sekang tembung menus-menus sing kakian dosa, duwe bolongan sanga, sumbering kotoran, sumbering dosa, sumbering najis. Menungsa duwe bolongan sanga, apa sanga di etung dadawek, meripat bolongane loro. Kuping loro, irung loro, 6, lambe siji pitu, ngisor loro ngaremburi. Kising metukang bolongan sanga kotor kabeh. Apa iya lo? Metu sekang mripat luh lan ketepe kotor. Metu sekang kuping banyulan kopoke. Metu sekang irung sing garing jenenge. Sing telas iku umbel iku kabeh dadi banyune dieling-eling bolongan beda metu banyu kotor kabeh najis kabeh luwi-luwi kang dalan ngingsor ngaremburi metu banyu kotor kadang ngelamburi atos metune gedang goreng sing kang ngarep luwi-luwi kang ngarep luwi-luwi ngingsor manggoneng pertelon Wanareja. Kue ngarep-ngarep kue ngisor waton metune sanga wong lanang metune teluk wong lanang metu teluk banyu teluk kotor kape najis kape metu ngisor ngarep wong lanang metune teluk siji metu air seni loro metu air mani teluk metu air mati seni mani mati wong lanang metu teluk wong waton metu sanga kok temen ya. Wong wadon metune sang apa bae diperhatikan monggo dirahapi kita muhasabah diri sendiri bareng-bareng siji wong wadon metune sanga siji metu sanga metu seni air seni ya air mani ya air mati seni mani mati tambane 6 papat istihadah 5 head 6 nifas tinatul khobal juruhul abduha terakhir metune bayi nyung bujang be apal ngarane yo yo iyalah songo patete patet songo jejeg engkau tambah maju tua umure kon tambah kelingan fa fi rumah ilallah.
pada melayu balik banter karo Gusti Allah. Padete padet menyuro menyuro kulun jenengan, nyuru kulun jenengan eling karo Kang Maha Kuwasa Gusti Allah. Mangkate selamat balike kudu selamat, selamat dunyane selamat akhirate. Allahumma iku wayang niki del kula wayak dalang sing temenan nyelene Pak Lurah. Wayange kula apik set bareng diwalik. Iya. Ya, saya ditanya, "Mas, kok sampean suka panda?" Jawabannya saya simpel. Kenapa ulin suka panda? Mata panda lebih menarik daripada mata buaya. Ya, gitu. Ya itulah. Jadi kita belajar tentang Jawa dan sebagainya. Bayang Sunan Kalijaga ketika pertama dalang di Plataram Sitagung Demak, sing dalang Sunan Kalijaga, sing gawe gamelan Sunan Bonang, sing gawe tembang mocopat Sunan Derajat. Wayang maune esi wujud-wujuding menungsa. Karo Sunan Bonang dikritik. Dimas, Sunan Kalijaga, nek iso aja kaya wujuding menungsa, persis wujuding menungsa. Ngoten. Ya. Akhirnya Sunan Kalijaga dirubah lagi. Sunan Giri membantu. Mulane Sunan Giri niku sing nata wayang ben lebih kembali seperti boneka tapi tanpa menyerupai manusia, sing nata Sunan Giri. Mulane nek cara Bathara Guru wayang niku ana wayang Bathara Guru sing jenenge Giri Noto. Mergane sing noto niku Sunan Giri. Wayang maune kaya persis menungsa, tapi oleh Sunan Kalijaga karena dikritik wali yang lain dirubah ben tidak sepersis ora wujudnya menungsa. Akhirnya gawene Kang Kulit. Lho, kenapa Kang Kulit? Sing pertama gawene Kang Kulit mergane orang anak menungsa sing urip nek gepenge kaya wayang kulit. Gepenge kaya wayang. Nomor loro, tangane wayang kudu ngluwi dengkul. Mergane orang anak menungsa sing tangane ngluwi dengkul, sak ngisoreng dengkul, mesti sak nduring dengkul. Mulane tangane wayang dilebihkan melebis di bawah lutut. Ini kan sudah tidak seperti manusia. Yang ketiga, coretan di leher ada tiga perkara. Coretan Pak Lurah, kalau di wayang yang asli Solo ataupun asli yang untuk pewayangan itu ada tiga coretan. Satu, dua, tiga. Maknanya adalah Kalijaga sudah bisa membuat wayang, wayangnya diangkat. Wayangku iki inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Oleh Sunan Derajat, Dimas, wong Jawa urung patoso ngerti tembung inna lillahi. Lah pripun guru, dirubah Jawa. Pripun, ojo lali sangkan para ning dumati. Uripe nang dunya nang Purwosari kon pada kelingan telung perkara. Uripmu kue sing urip nasabah. Nang dunya nang Purwosari arenggo ngapa bae. Ngesuk bali nek kudu sadar bali ke mari ngendi. Telung perkara hidup kita asalnya dari mana, di dunia untuk apa saja, besok baliknya kita akan kemana. Mangkate selamat bali ke kudu selamat. Allahumma mulane wau, mulane cara lagune wau sedati wayange. Manungso do elingo siro kabeh sing urip kesopo lan siro ngrumangsana nono dunyo sing urip ne sopo. Jumbu karo lagune. Umur kita saya tua lamon mati sangumu opo. Ayo donin dano tuntunan agama apa baik sholat. Mulanya berkudara ke gambaran sholat. Lho kok berkudara sholat gambarannya? Wayangnya wis dadi karo Sunan Kalijaga, gamelannya karo Sunan Bonang, lagu oleh Sunan Derajat, arep dadi pentas depan Masjid Agung Demak. Wis dadi. Pada nonton para rawuh nggih Jong Sunan yo mbayar dhisik yo mbayar pinten ora nganggo duit lek mbayar. Lho napa Jong Sunan kae pada wudu dhisik. Tiket nonton wayang dulu adalah kon pada wudu. Kula mboten saged wudu Jong Sunan ya wis tek gawe kena blumbang kon pada kungkum. Kungkum kae mandi yo dapat wudune yo dapat. Mulane tapane Sunan Kalijaga yang disenengi adalah tapa kungkum.
Ngaten niku mergane mandinya ya dapat, mandinya dapat, kemudian wudunya juga dapat. Yang belum bisa wudu maka pakai kungkum waktu itu. Akhirnya napa wis pada resik, pada wudu genjang sunan. Yo nonton wayang. Wayang lakone adalah punta dewa orate yang munggah swarga. Padahal punta dewa kuwi junjungane wong Hindu pada waktu itu, kan pada tersinggung. Lha niku pripun Kanjeng Sunan? Ngene tak critani. Puntadewa wong hebat, wong pangkat, wong pinter, wong ampuh, wong sekti. Tapi sektia sekti ora bisa munggah swarga nek tanpa jimat arane jimat kalimah sada. Wong sugih kaya ngapa, pinter kaya ngapa, hebat kaya ngapa, mbok arep kaya ngapa sugih nang dunya ora bakal munggah swarga tanpa kalimat syahadat. Tanpa kalimo soto tauhid ditanamkan dulu del dengan budaya seperti itu. Wis mantep ongge kalimat syahadat, ayo kita baca syahadat bareng-bareng. Men koyo pun tetep bisa munggah swarga nggih Kanjeng Sunan. Wis padha dadi Islam. Islam wis tambah mantep gari jejeli lakone werku dara Bratasena. Bratasena sakang tembung baror tasaunan, baror bagus tak apane saunan atine. Bagus atine yo Mas, nggih Kanjeng Sunan. Carane pripun? Yang pertama bagus salate, gedene Bratasena jenenge werku dara warka udauron warka uruku osopo siro dauron mutra cabrat sembahyang ora kena bolong bolong wong sembahyang kudu ana bekase bagus atine bagus akhlake bagus lesane werku dara walaupun ora tayang basa tapi lesane apik. Bratasena ya werku dara kula Kanjeng Ibu ya aku Bratasena ya werku dara ya jagal birowo ya padha tuju ngiri wa niku nggih bela Bratasena wis apik. Salat zakat aja lali poso. Nomor tiga wayangi adalah Janaka. Janaka sakang tembung janatuka, swarga kanggo sira kabeh sing lakoni gelem priatin, priatin salate, priatin ibadah, priatin buah sane. Janaka mulane sregep tetapa mergane kuwi simbol wong padha gelem priatin mulya ing wekasane. Allahumma nomor 4 karo 5 ya kuwe zakat karo haji. Kula ditangleti lho Mas, jenengan nek ndalang kok nek pendapat jarang keton nakula sedewa. Ya jarang keton, mergane kuwi sirine adalah yang namanya nakula sedewa kuwi sirine simbolnya zakat karo haji jarang keton nang wayang, maknane ora usah perlu ditampak-tampakkan di muka umum. Zakat karo haji tidak perlu diumbar di muka umum, cukup awak dhewe karo pangeran sing ngerti perkara liyane padang terus nggih urusan, tapi kita tidak perlu nonjol-nonjolna kelawan ibadah zakat karo haji. Sirinya seperti itu. Pendawa 5 lesane apik, perkudara ora taing basa tapi kan apik, tata bicaranya alus. Bratasena ya werku dara kula. Iya aku Bratasena ya Sena Tanaya ya Pandhu putra Kanjeng Ibu sing gedhe pangapurane kelawan aku wong anom ora iso tata basa nyembah kelawan wong tuwa Kanjeng Ibu. Kula Pak Lurah, kula belajar suara wayang. Kula kan tidak ada trah dalang, sama sekali tidak ada. Jangankan dalang, seni mawon kula tidak ada. Kula mung seneng seni, sebatas suka dengan wayang mawon. Tidak ada turunan apa-apa. Dan kula mung seneng triin, kula nderek lomba adhan. Ini awal kula olah vokal lomba adhan SD. Masya Allah, kula nek melu adhan triin zaman SD. Ya Allah, mesti juara siji. Pesertane loro tok. Dilala pas hari ha, kue peserta loro tok sing siji kenang tipes. Akhirnya nyong mangkat. Diwarai, Mbak Kaji, Mbak Kiai, kula badhe niki SD nderek lomba. Ya wis diwarai carane olah vokal. Ya mandan cara Bratasena diulang druna. Cara-cara niku sirine seperti itu. Nggih, jane ya kurang masuk, tapi ketika saya lakoni saya mendapatkan ono barokah manut karo guru. Berarti suara gede, suara cilik, heeh. Suara azan. Hayya 'ala s-salah. Hayya 'ala s-salah.
dan sebagainya. Kaya nang Indosiar ya Pak ya. Alhamdulillah kula diundang nang Indosiar kon melu sinetron, kon dadi muadzin, kon dadi sing ngadan film azab. Dadi kon ngadani mayit-mayit ae, Pak. Ya perlu nek kon ngadani mak mayit. Ya kaya kemainan masa ngadain mayit. Ayo lal kalau nek ngapa-ngapa gena nek lomba-lomba kem akeh kalae mergane nek olah vokal kakean sengkok. Ada enggak kan sengkok. As-salatu khairum minan maut. As-salatu khairum minan maut. Mulane ngesuk nang Purwasari ben semangat ngibadae sing adzan sing puji-pujian kuwi bujang-bujang. Aja nganti bujang swidak taun kon adzan. Temenan. Subuh sing adzan bujang ya Allah sing krungu melu semangat. Subuh-subuh sing adzan bujang sing krungu melu semangat. As-salatu khairum minan maut. Sikine sing adzan bujang 70 taun. Subuh-subuh jam 4:30 as-salatu khairum ngono aten kok campur watuk jajal apa ora. Masyaallah itulah mulane kalau ditangleti apakah resep kita hebat di Purwasari, jawabannya kita tiru Mekah Medina. Mekah Medina secara sumber daya alam Pak Lurah tidak terlalu sugih, masih kaya wana reja, masih unggul wana reja, pertanyakan banyu betukul jajal apa lagi banyu betukul ya apa nang wana reja nang wana reja dok banyu tayang tukul lagi kue kang dur ngisor maning dur ngisor maning hebat iya tanaman ada ya Allah pelem-pelem masya Allah ya Allah apa-apa luar biasa wana reja Mekah Medina oh, gersang panas kurma be mboten setiap tanah bisa ditanami kurma umpama nandur biayane luar biasa mahalnya masya Allah tapi kenang apa wong kana sugi digawe karo Allah nang kana hebat makmur kendaraan mewah rumah mewah apartemen hotel nang kana gede-gede tapi secara sumber daya kalah tapi secara ekonomi kana unggul mergane apa biayane Mekah Medina resepnya satu ora gampang nyepelek na panggilane Gusti Allah begitu ada nama Mekah Medina ayyalal falah wadan Jakarta TVRI ngersing Mekah Medina ayyalal salah kan anak azan jangan kan nembiat eh si tarik iman eh si ngarepen nembiat Allahu Akbar Allahu Akbar kayak TV ban begitu piye Mekah Medina krungu nembiatan anak azan ya Allah regedek tutup tokone tutup lawange tutup warunge pada perlune mangkat jamaah mangkat sholat bareng bareng njot banyu wudu walaupun ana sing tuku tukune mengkok bar salate rampung piyai mereka tertib dipanggil karo Allah langsung mangkat ora nyepeleng na panggilane Allah ditiru karo masyarakat Purwasari ya Allah musola nurul istiqomah adzan bujange adzan hayyalan bada langsung ibune tertib pada dandan ayu tutup lawange tutup tokone tutup warunge pada mangkat mari ngarep TV nyekel remote nonton ya Allah tertib padahal Mekah Medina kan ngapa-ngapa suwe salate suwe
adane suwe. Umpama sing warung bakul warung didoli dhisik kan ora bakal entuk nawek tunggi bakal jingi ora entuk nawek to, tapi wong ana tertib. Begitu adzan, rekidek tutup lawange, tutup tokone, tertib. Ora gampang nyepelek na panggilane Gusti Allah. Mulane Mbak, Mas, nek saged nggih jenengan nek benjang bojo, kemudian jenengan bangun omah, nek bisa lek gawe omah aja perek-perek musala. Lah priwe perek kuburan? Kaya umay nyong perek kuburan. Ngene kula kan perek banget karo kuburan. Dadi damai Mbak Kaji, damai nang kandha dadi ora krungu wong padu. Ora krungu wong wong jajare kuburan. Masyaallah. Nggih. Lah ngoten. Wong kang nek azane suwe, mengko mesti nek azan suwe. Umpama sing tumbas diladeni kan tidak menguras waktu banyak. Nek tak dol tak doli dhisik mboten. Kok tukune mengko tumbas mengko. Oh nggih. Angkat jamaah hormat karo panggilane Gusti Allah. Adane suwe, salate juga suwe. Ora terima kulhu ning gene kula kan berfate ya unggulan ya mesti kulhu ya kiyene yang ngerti pasaran lah mburi yang ngerti sengi dawam pada ngrasani kiai nek sikek misale kon piyai Cilacap Cilacap tiru Mekah Madinah ya ora dadi langsung surat ane dadawa ya ora dadi nek mriko saged saged khusus saged wong mriko le sembayang karo nang nangis karo kelingan Kanjeng Nabi kelingan karo makam tanasu suci karo nangis mriko khusuk karo bacaan imam masyaallah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin takan walallin ora terima kulhu Pak Lurah Mekah Mekah Madinah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ma anzalna 'alaikal Qur'ana litasqa illa dhikran liman yakhsha tanzilan mimman khalaqal ardha was samawati wal 'ula Ar-Rahman Ar-Rahman 'alal 'arsy istawa. Mekah Madinah ditiru Purwasari ya ora dadi. Maghriban suratane sing dawa-dawa Fatihah rampung. Bismillahirrahmanirrahim wa ma li ala abudul ladzi fatarani wa ilayhi turja'un a antahidu min dunihi alihatan ayyuridhi rahman bin durin ladu'ani anni syafa'atuhum say'an wa la yungkidun inni idhan lafi dhalalim mubin inni amantu bi rabbikum basmaun. Makmum kiai ini suwe temen ngong sembahyang sih ngerasani kiai ini mulan nih kiai ini ngerti pasaran ya ya wes kita manut karo pasaran sing penting masyarakat pada senang jamaah pada senang sholat bareng-bareng berjamaah ora usah suwe-suwe suratane sing penting mantep Fatihah suratan seperlune sing penting adalah pada aja nganti seneng nyepelek na panggilane Gusti Allah. Kulo tang letih kenang apa nang Cilacap kue akeh wong puji-pujian kenang apa di Arab ndak ada puji-pujian ya ora ana puji-pujian ora ana selawatan beradzan ora ana mergane apa Mekah Madinah begitu azan bahkan sedurung azan niku jamaah wis pada nunggu makmume pada nunggu nang masjid dadi ora perlu ngenteni penumpang sing ngenteni malah penumpangnya bisa teka kari mangkat. Mulane ketika sudah azan langsung iqomah mangkat bisa mergane penumpang wis pada kumpul sedurunge bisa teka lenek nang Cilacap. Kenapa butuh puji-pujian mergane bisa kue jam rolas penumpangnya tekane jam siji. Mulane dienteni oh kiyane pengertian kiyane kan supire pengertian ya wis ana sing nembe kang pasar nembe kondur nembe adus ya tak enteni wis mumpung wektune sida dawa jam setengah siji si mantep wis jam siji lah paling pol-pole jam setengah si siji jam siji saking mulure banget kowe mulure banget Oh ana nembe kang sawah nembe bali kang sawah adus perlune mengko mangkat jamang aduh dur ya kiyane ngenteni penumpange karo puji pujian
Puji-pujine ya cara Jawa, wong-wong Jawa. Kanjeng Nabi Muhammad lahir ana ing Mekah dinane Senin 12 Mulud taun Gajah. Urung pada tekan, sing tekan nang jaba musola pada dudut-dudut. Ya kiyane sabar. Ya wis dinteni jare si setengah batang jare lumayan 500 perak. Ya wis kiyane sabar dinteni penumpang. Ya tambah maning puji-pujiane uripe ayem rumangsa aman tununge rasa sing jaba enak banget. Poh. Tondo yen iman sing landung Pak Kyai poh sabar narimo najan pas-pasan poh nang jaba kae padha karo ngrungokno selawatan tabetinak dir saking pangeran kabeh tinatir saking pangeran sing nang japak ngeyel pe urung gelem lebu akhire kene manden gentak tiurugi anjang ngonjong gregutung nembe gelem lebu. Iya begitu dulu para wali ya Allah, para ulama dulu alus anggone bisa ngomong masyarakat, ngomong umat nalikane belum begitu kenal karo Kanjeng Nabi. Pelan-pelan yo senenge apa sira, kulo senenge lagu Mbah Yai karo lagu wali, bikin lagu ben kenal karo salat, lagune ilir-ilir mulai ana tembung penek no blimbing, kuwi blimbing dibelah blingi re ana lima limang wektu dilakoni lunyu lunyu penek no, walaupun lunyu rekasa kaya ngapang lakoni salat kanggo mbasuh dodot irung rezeki itu sakulo panjenengan Allahumma ben eling karo mati. Apa wong kuwi mesti bakale mati, bakale mesti wau kula atur teng awal bakal mati. Nek cara dalil langsung sampai kena orang kutul karo lagu, lagune apa? Tore tore putih, sloko sloko batok ben kenal karo urip yang sesungguhnya. Ya wis gawe kena lagune mau mocopat dari pertama kue masku mambang, nyawa kemambang lahir sangang wulan 10 tahun 10 dina wis lahir lagune mijil mijil bareng bocah gede dadine kinanti bocah cilik kandhane agama bareng gede sinom bocah nom bareng sinom bocah kon pada asmarandana jatuh cinta bareng jatuh cinta itu wajar dan harus pakai kalimat selanjutnya adalah gambu jumbulan nang waton bangun rumah tangga bareng bocah adalah lagune dandang gula dandang pahit gula legi merasakan manis-manisnya kehidupan yang sesungguhnya bareng dandang gula apa? Durma menteramakan harta benda ilmu dalile khairun nas anfa'uhum linnas sebaik-baiknya manusia yang bermanfaat untuk orang banyak Allahumma dandang gula durma berarti durma ngati-ati menungsa bakale pangkur mungkur kang alam dunya mumpung urung lanjutnya lagune megat ruh megat copot ruh nyawa copot roh kang raga nyawa kang raga mati besok bakale di saline sandangan putih bar megat terus datine pocong dati pocong budel mori mlebu nalang cut datine seluku seluku batok begitu indah bisa nandur Islam tanpa adanya pertentangan tanpa adanya pertikaian. Mulane jangan sampai kayak kemarin yang sudah terjadi tidak cocok sama yang lain anak sajen tendang maksudnya apa sih jenengan ora cocok, ya wis ora cocok ora usah digawe ram ora usah digawe ribut. Indonesia punya kamar, kamarnya ada kamar Islam, ada kamar Hindu, ada kamar Buddha, ada kamar umat Nasrani. Ya sudah berjalan masing-masing sing merna ribut ketika kita masuk salah kamar, kuwe dadi ne ribut. Sudah jalan masing-masing Hindu jadi Hindu yang baik. Sing Buddha jadi Buddha yang baik, sing Kristen Kristen yang baik dengan agamanya kepercayaannya masing-masing, sing Islam jalan Islam dengan yang baik, rusak ngurusi uripe wong liya kafire dhewe gak digateke mergane apa yen isi kotor ati akale yen isi kotor ati
kali. Ingat lagi dakwah Islam dulu, ulama kita mengajarkan dengan sebuah kasih sayang, dengan kelembutan, bukan bicara yang keras, bukan bicara yang atos, bukan bicara yang kasar, tapi konsep dulu kita sudah ajarkan wali-wali dulu, konsep Islam di tanah Jawa dengan kelembutan, dengan kasih sayang. Do elingo iki zamane wis tuwa, tuntunan agama do dianggep kuno, langkonono wajarane wali songo sing ora kerso aja nyacat aja ngino. Kenapa saya mengatakan dakwah dengan kelembutan? Sudah pernah dicoba Pak Lurah dakwah tapi dengan media kekerasan. Ora seneng perang, ora seneng perang, ora sabar ribut, ora sabar perang. Contohnya sudah ada, hasilnya mati kabeh. Siapa? Zaman Sultan Trenggono. Itu keraton Demak dipegang Trenggono, itu punya imam masjid besar namanya Mbah Abdurrahman Sunan Ngudung. Sunan Ngudung adalah bapaknya Sunan Kudus. Itu penginnya dakwah langsung merata, Islam kudu ditandur. Akhirnya tanpa ngerti strategi Islam dengan kelembutan, dengan kekerasan, akhirnya Majapahit isi kuat langsung digempur. Akhirnya mati kabeh, sing Majapahit yang menang dan beberapa yang mati. Sunan Ngudung pasukannya mati sedoyo, mergane apa? Dakwah dengan kekerasan sudah dicontohkan. Iya lho, keras hasilnya kayak gie. Kilo lembutan hasil seperti ini akan lebih mudah. Mereka ini Islam itu bukan sekedar meratakan Islamnya saja, tapi setelah Islam berkembang harus ada ide gagasan dan pikiran yang baik akan menjadi Islam yang lebih baik. Si kini ulama ne perang, mengko sing mikir Islam siapa kalau bukan ulama? Sedangkan ulama sudah sepada ketika perang. Makanya Kanjeng Nabi pun konsepnya ketika sudah tidak bisa di dengan kelembutan baru dengan perang. Itu pun ada beberapa poin. Yang ahli Quran jangan ikut perang. Soalnya kalau ahli Quran ikut perang nanti terbunuh. Lah sing ngerti Quran kuwi sapa? Kan seperti itu. Artinya apa? Yang ahli Quran jangan ikut perang, dah. Kok ben yang lain saja. Kenapa kalau nanti yang ahli Quran ikut perang dengan orang kafir ketika ahli Quran terbunuh, lah kok sing ngajarakan Quran siapa? Kan seperti itu. Artinya apa? Islam. Oke, kita ratakan Islam. Oke, kita bisa meratakan sebuah Islam, bisa mengembangkan Islam, kita bisa nandur Islam, tapi tadi ketika kita dengan kekerasan, nanti kita akan kewirangan, kita akan terbunuh juga, dan nantinya akan yang mengembangkan Islam itu siapa? Karena Islam bukan hanya sebatas dikembangkan saja, bukan hanya sebatas ditandur saja, tapi setelah ditandur harus ada pemelihara. Ini tuh yang paling penting. Kita perhatikan Islam dengan kelembutan, dengan kasih sayang, jangan dengan nafsu kita sendiri. Shallallahu ala Nabi Muhammad. Hasbi Rabbi Jalla Susan Sodia binti Sansuwarjo Zalika Zaida
Nisrina binti Warisman, Pujiati binti Mandikarto, Zakia Maulidina Khairun Nisa binti Nur Sodik, sedaya kularga barokah dhiyang kang saleh kelawan saleh, alim kelawan alimah. Allahumma bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Hasbiyallahu la ilaha illahu 'alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul 'arsyil 'adzim. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا والحمد لله.